Watakriman Wabiron pun niki langsung mungkin mandat tujuh permulaan tawaf tegang mengikuti arah Kalbaita Tasrifan Watakdiman Watakriman Wa mahabbatan wa zid man sarafahu wa adzamahu wa karramahu mimman hajjahu awi tamahu tasrifan wa ta'ziman wa takriman wa biran. Pun niki langsung mungkin mandat tujuh permulaan tawaf nggih tegang mengikuti arah putaran tawaf menuju rukun hajar rukun hajar aswad ini mungkin kita konsentrasi ini mungkin jenengan tengriki ini pun boten mikir napa-napa sisi namun nangis tok ya mun nyamen Allah Akbar ini deloke namun sajadah gambar dan ini gak bantunan ini mungkin nek pun posisine tenggene rukun hajar aswad teng lampu hijau ini iku kedahan konsentrasi awake dhewe-dhewe. Mboten kok kudu manut liyane. Nggih, mungkin nek kon posisi teng lampu ijo, nek saged nggih. Dodore iki didepne hajar aswad nek saged. Nggih. Nek gak saged ya pokok ditoleh ya. Terus kali tangan sing tengen iki dipun rambene ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mboten sing bener mboten manut. Ngarep lho nggih, dhewe-dhewe. Upama dari teko lang ikan pijo niki nggih mboten usari nggih dadi sing teko nggih sing teko nanti namun kalau nangis ya nang saya itu namun nangis bebas niki bismillahirrahmanirrahim ya kan mboten lagi anu nggih mboten ana bismillahirrahmanirrahim nggih nek niku nek sakit nggih nek sakit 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 Alhamdulillah,
Betul kan jaga ini kan jani. Suami istri pun kedah betul itu kan gini.